Yeah, yeah, hey, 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 ayo yo. Kutu dadi
pemuda kadose pemuda niku enten sing badhe mriki ngoten. Nggih. Monggo. Mas Toto panggilan. Mas Toto. Mas Toto, monggo nek badhe nyumbang lagu Mas Toto. Mbak Tia. Monggo monggo. Yang dari Mbak Tak tadi juga gini-gini. Oke, ya coba kita ke sana. Gini-gini. Sama Mbak Prastiwi. Karo Dek Yosi berdua coba yang Mbak Rita tadi nyuwun nopo coba ke sana. Yo Mbak Prastiwi, Mbak Yosi, pun asto maikipun. Mas Toto bundi? Oh sudah siap ya udah Mas Toto dulu. Oke, selamat siang bosku. Ya, doanya dulu buat calon mempelai Mas. Dongane nggo calon nganten Mas Toto. Nggih mugi-mugi nganten kakung langkung putri ingkang diparingi bahagia. Amin. Sampean pun dadi manten apa dereng? Oh nggih, garwane ten iki. Boten, ulos. Milih sing ndi, Mas? Sing ndi? Duet apa sendiri? Sendiri. Apa? Dumes. Dumes Mas, cowok Mas Toto arep ngaturke. Kinaryo nyugoto para tamu kakung putri ingkang pinerak legas dhewe mawon. Mirunggan boten sah keseso kemurungsung le arep kundur. Mbok menawi boten wonten adicara utawi pambengan ingkang sanes matur nuwun Pak RW matur nuwun suragane sapi Pak Harno sembah nuwun sampun pareng bebingah muga-muga rezekine ora lokak sansaya kebak amin Allahumma amin. Dumes Mas monggo cowok. Karo liyane arep cemburu kok tutu sapa-sapane sing awale perhatian ning saiki sirane sing hilang.
Sampeyan duweni atimu kaya lagi wingi awak dhewe tekan wengi Sing penting yakin Mas Toto. Gas pokoknya. Terima kasih nggak nyoba duet Mas Toto. Mboten nggih sampun. Nggih matur nuwun. Wah, piyayi kakong kok le halus. Mas Pas Barno. Harno. Barno, Bar B nggih. Pak Barno te Mas Barno nggih. Lenggahipun wonten pundi menika Pak RW? Mas Barno monggo Mas Barno. Nah. Iki kasuwun tindak wonten ing pepanggungan menika kawis tinggal kathah sanget piyayi ingkang budaya ingkang remen dhumateng kesenian. Wah, niki malah ikete cara Madura apa iki. Niki Jawa Barat, Bandung nggih. Mas Barno pun urip pun sampun Mas, sampun nggih. Kula nyuwun langgam mawon nggih. Nggih napa Mas? Esemu. Oh ngaten nggih. Langgam Mas menika ingkang pun suwun wonten esemu hanyugata para tamu kagung putri ingkang katemben rawuh kawis tinggal ingkang tasih wonten sak ngajenging kori paiwahan sak sampunipun ing sak mangke jawat asta kalian keluarga kasuwun ngasta pasugatan sarta unjukan piyambak lajeng pados papan palenggan ingkang sekeca kapratitesaken juru among rawuh kadherekaken keluarga saking katebian. Wah, menika kawis tinggal ingkang katemben rawuh ki wonten penyanyi ning aku lali asmane. Sing sok nyawer kae. Nah. Mbak Diah menika ingkang saking Perbutan. Terus Mase kae Mas sapa lali aku. Mas Budi. Wah, matur nuwun. Nggih Mas, esemu katuraken mugi dados nopang lipur sawetawis wedal. Pancen sliramu
wong alis antuk nugrahan Gusti ora mung jroning impenku bisa nyanding sliramu sang ayu Kalem, tenang saja. Biar saya yang atasi. Saudara pendengar Radio Republik Indonesia, Giaran punika makarya sarengan kalian Mas Barno, finalis nomor 6 dari acara Mik Pelumas Hutang. Sing tenang Mas Barno, resapi, nikmati, salurkan, didemen sih, dipaske, ninang karo ngilo, mung krungu suarane, apa maneh yen nyawang esme. Bebasan segoro madu kalah manis semanis pancen esemu babungah ngati wong manis untuk nugrahan Gusti Nora mung jroning nyimpenku bisa nyanding asli ramu ayu matur sembah nuwun ayune tumpuk undung. Nah, semangat pokoknya. Napa melih Mas Barno? saestu angsal nikah Angsaling duet, jatahe duet. nggih kok nyun dangdut nggih Siap, Mas Parti pun pesen kalih Niken. Gua niku semene ya. Napa Mas Bar? kula nyuwun gala-gala Gala-gala kalih Mbak Prastiwi napa niki Dik Yosi? monggo mawon Oh, monggo mawon. Ayo Mbak Pras. Nah, wah ngeslot sebule. Aduh, dia rungkat. Oke. Tiada terkira rindu sekawa kawanya. Mana panitia nih mau Pak Parino? Pentilem. Oke. Iya. Baik, kali ini luar biasa. Satu persembahan yang luar biasa bersama Arjunanya. Ngendi kene iki jenenge Mas? Kediri apa? Bekonang. Arjunanya Joho, kita coba duet sama Prastiwi. Untuk menjadikan semuanya ada gala-gala. Seklik dados megal-megol.
Satu-satu sayang ibu, dua-dua itu muda. Satu-satu sayang ibu, dua-dua itu muda. Ya sayang. Barno luar biasa. Mugi katampi kinarya panglipur sawetawis wedal.
Mas Pardi monggo Mas ingkang sampun pesen kalian Mbak Niken. Ayo. Katuran tindak wonten ing pepanggungan. Kan kowe dipesen Mas Pardi. Nah, peningkatan lho biasanya sing pesen kowe iki Pak Parino, Lek Sumar. Pol Pentok Lampito ngono. Enggak Mas Pardi. Sehat dan dangu mboten kepanggih. Matur nuwun. Wah. Jane kula mboten pesen lho Mas. Lah ngendikane pesen. Lah kula saka ngomah ki jane ora siap. Oh. Berarti ini di cancel nih, mboten sida dipesen. Sik tak dhewe sik. Padahal COD ya awake dhewe. Nggih. Engko abon-abone tetep enek. Oh, siap, nggih, siap, sing penting siap. niku apa? Dhewe kendel. Nah, Siap monggo napa Pak lagune napa? lagune? Oke, nganti ana anak wani karo wong 1001. tuwa. Nah, Ki 1001. lagu kesukaanku. Kok ngaten. Iki Nggih. penuh kenangan. Ngaten, siap. Pancen setiap orang itu lagu kenangannya sendiri-sendiri. Oh, nggih. Jenengan 1001. Masur niku apa kubu anu? Oh 1002. Pripun kabare gunung? Alhamdulillah sehat Mas. Kathah entung mboten? Wah, entung meng setunggal ugal-ugil mboten enten sing mendhen ning mriko. Malah do golek medun sedaya niku. Niki anu Mas, perdagangan nembe mboten sae. Ngaten. Gara-gara entung. Oh, alah, nggih. Siap. Nggih, pun lanjut. 1001. Pakai ral ya Mas biar enak Mas. Oh nggih, monggo. Dinding gese. Nah. Ayo karo men rada repot nek kibote iki. Nah. Nganti ana. Mungkin nek lali disambung Mas. Ya, nanti bisa dipandu sama mbak-mbak pemandu wisata. Ngendi ana anak lali malang wong tuwa. Yen anti lali 1001 sing wani. Terus Ngendi ana anak lali marang wong tuwa. Yen nganti lali 1001 sing lali. Suwarga ning donya ana sukune wong tuwa. Jumlah tuh suci gede Mas. gede ganjarane. Oke, siap. Monggo. Ngapunten derek latihan. Mboten mun sae kok. Ngaturaken sugeng rawuh para tamu kagum putri. Teruntuk teman ngedoprak kita Mbak Niken, aku lali asmane pokoknya. Sinuwun sugeng rawuh sinuwun. Mirah, kowe jek kelingan ora mirah. Aduh Rama, Ibu pengapuranan aku. Yen ana salah lan luputku, tak rumangsani aku duweni dosa. Nganti seprene isih krasa ning dada. Rina wengi lalali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa. Mugi enggal entuk paring pangapura, urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa. Yen nganti ana 1001
gede ganjarane. tentrem ayem uga ganti mulya. Diyana wani marang wong tuwa, ayen nganti ana sewu siji sing wani. Yen nganti ana sewu siji sing wani, ane donya ana sungune wong tuwa, wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. suwarga ning donya Ana sungune wong tuwa, wong kang tuhu suci. gedhe ganjarane. Nggih, tanduk Mas. Setunggal malih Nggih, angsal mboten? angsal, Oke. angsal, nggih napa? Sisan mumpung ketemu. Nggih. Nggih. Ku coba bertahan, oh ku cari jalan terbaik. Dalam kurung tukoke layang Mas nih. Nggih, Ku cari siap. jalan terbaik. Oke. Sendiri apa ditemenin sama mbak-mbak penyanyi? Sendiri. Sendiri aja. Oke, matur nuwun. Ku cari jalan terbaik. Setelah Mas Parti nanti siapa? Mbak Diah sama Mas Budi dimohon nanti untuk Nggih. mempersiapkan diri, kita nyanyi bareng di sini. Oke. Ku cari jalan terbaik. Oke. Ku cari jalan terbaik peningko ingkang badhe katuraken dadosna sukornaning penggalih dadosna panglipur sarengan kalian Mas Parti. Par kuwi seneng, di kuwi sedekah. Dadi Amin. pokoke sing tenang. Nah. Oke. Saron saged pun transpus kalian keyboard nggih. Pokoke nyanyi kudu ngrekoso ya. Oke Mas. Ku cari jalan terbaik. Koleksi dari Pancet. Sepanjang kita masih terus begini, takkan pernah damai bersenandung. Kemesraan antara kita berdua sesungguhnya keterpaksaan saja. Senyum dan tawa hanya sekedar saja, sebagai pelengkap sempurna sandiwara. Berawal dari manisnya kasih sayang, terlanjur
air mata. Nggih, matur nuwun. Sudah malih nderek latihan. Nggih, Mas. Mugi-mugi sak menika sampai sak mangke lancar selalu. Amin. Nggih, untuk tanggapan meneh. Amin, amin, amin. Matur nuwun Mas Parti. Wah, nggih, kalih lakon sampun pun aturaken Mas Parti. Ngek abon-abon sithik. Nggih, par kuwi seneng, di kuwi sedekah, Mas. Ngeten iki matur nuwun. Wah, kawis tinggal risang subuh manggala sampun siaga. Sawega ing gati badhe ngirapaken risang pinanganten kalih. Monggo Ki Anggit. Sapa jeneng lali aku? Anggit sapa? Sugeng pinarak lenggah matur nuwun. Mas Budi sama Mbak Diah monggo bareng apa mboko siji? Bareng. Mbak Diah dulu apa Mas Budi dulu manut monggo? Atau bareng berdua kita persilahkan. Oke, siap. Lagunya apa Mbak Diah? Pelanggaran. Oke, pelanggaran Mas. Pun siapaken hanya rengi rawuhipun saperangan para tamu kagung miwah putri sugeng sonten, sugeng pinarak lenggah kanthi mardu-mardi kaning penggalih ngicali raos ewek saha berkewek tunggu sapangestu kasuwun kagintunaken kagem calon pinanganten mugi dadosna keluarga ingkang bagya mulya. Amin. Allahumma amin. Mbak Diah asli dari mana Mbak Diah? Perebutan, Mas. Perebutan ki cerake nggone Pak Bagyo kono ya? Nggih. Oh alah, nggih. Siap. Ada satu nomor lagu pelanggaran ingkang badhe katur. Monggo. Professional Music, Javanese Music, Sampur Sari. Larani wong kaya aku sing wis nampa elek apike uripku. Lila aku lila berjuang mati-matian nanging kowe malah nyuwek demikian. Isa-isane kowe ngarang cerita nangis kelara nutupi kesalahan. Sok-sokan citra padahal sing gawe lara dramamu wis tak waca lunga aku ra gelo. Aku
Terima kasih Mbak Dia. Oke, Mas Budi nyanyi ra. Ayo. Apa duet mungkin sama teman-teman penyanyi ada monggo. Ingkang bagen dados nopang libur dados syukur naning penggalih katur para tamu Gagung Putri ingkang pinerak lenggah. Apa lagunya? Kerinduan. Karo Mbak Yosi ya. Ayo Yos, kancanana Yos. Kerinduan pun aturaken dados syukur naning penggalih katur sangjaning para tamu Gagung Putri sinambing rapi pasugatan ingkang sampun sinaket masih bersama Bayu Nada Music Campur Sari. Yosi sawer rene ya usah disawer kur dia tok piye rene penyanyi ini di syuting penyanyi nih MC nih Mas Jambul sarung barat ya spesial untuk kedua mempelai Mbak Dela dan Mas Dimas. Salah
Seperti Terima kasih Mas Budi, luar biasa. Wah.